ngelingake aku ling pepiring jagat raya. Iki iblis saka Merapi ngelingake jagat raya gumelar. Adi aku sang bareng kang nang Purbawasisa anggone peksa cakra manggala. Diarai jin setan iblis lan sapiturute aku iblis kang saka Merapi saka lahar ling pepiring jagat raya gumelar. Anggone jagat raya gumelar. Iblis rawuh ana papan bundel Jawa Tengah kanthi bukti kasunyata. Anggone marang cara menungso ruqyah aja nuding kailu ruqyan sing menungso nuding kon ruqyah sejatine menungso kudu diruqyah amarga kabeh diarani iblis mlebu marang jiwa raga diarani ana kiwa ana tengen percaya ora percaya merungsa nuding dadine nuding kuwi mau diarani iri dengki srei dendam lan sapituruti. Dadi ngelingke kaya ngono becik utawa ala gumantung kabeh marang telung ati. Dadi jagat raya ling pepiling yaiku iblis kang sanga Merapi harahasu aku ang sejati so iblis saka Merapi basaku sejati kang kaya ngene nang rawuh ana bundel ya Jawa Tengah kang bundel marang jajaran sepuh cara Jawa aku aturake cara Jawa nang cara iblis iki kang basaku harasu riliga sara hasu harahachu marhasi kiriya arahachu rajirasu harauros hawarwatala ukang sejatiku marang iblis kang basa percaya ora dadi apa bukti sunyatan kowe sing ngrawuhke malaikat kang jowetan kowe sing ngrawaki marang nabi jowetan marang diarani dukun marang kiai sing iso pinombo kowe burung pernah hadapan marang aku kowe ngrawuhke marang malaikat marang nabi aku lantaran kautusan marang muring Gusti lantar lumantar dadi lantar lumantar ra bisa aku rawuh sakarepe dhewe kabeh lantar lumantar sing merasa jowetan ayo tak tunggu ana tlatah Merapi nang lahar aku iblis Merapi bukti kasunyatan kang kaya ngono rawuhke berkarepmu dhewe pengin anggone digang marang menungsa jawane sesombong lan sapituruti ilmumu kuwi bur titipan sampiran ning dijaluk karo Gusti Allah arep mbok duweni apa dadi ling pepiling ora jowetan nae saka sesumbar jagat raya gumelar aku iblis saka Merapi arep diruqyah aku mbahne ruqyah arep kang cara kepiye bukti asunyatan rawuh Merapi nang ana sak tengahe lahar ya aku iblis kang saka Merapi poneh sing bisa buka alam kubur ing kubur saka surga neraka buka kaya ngene kuwi rasa sesumbarmu aku tak tantang anggon ayo bukaan lahar Merapi kang sadurunge neraka sejatine ning merusa percaya kaya ngono kuwi mau kuwi bur apus amarga apa neraka iki lho ora ana sak kuku ireng saka Merapi nonton neraka matamu mudiar hadi raujud saka mata nae raujud menungso ora percaya ayo rawuh tantangan marang aku iblis saka Merapi kowe buka neraka penak men buka neraka coba bukaan lahare Merapi kepiye anggone sadurunge neraka dibuka apane siksa kubur bukake buktekno bukaan sik sadurunge diarani surga neraka marang kang diarani kubur bukaan Merapi panas pira
sak kuku ireng ora ana buka kaya ngono ku merasa sesumbar kuwi mu titipan sampiran ilmu Gusti Allah dijimuk arep mbok wenehke apa neh iki iblis saka Merapi bukti asunyatan arnantang rawuh nang Merapi bukaan lahar aku sing bakal hadepan dadi aja mrasa sumbar ning mbok aku sisamu barang kabeh menungso jagat raya marhasa rasira hasa Allah subhanahu wa taala iku bakal ora rida ilmumu kacabut kowe dadi ra genep anggone apa sejati urip ana jagat raya gumelar ling pepiring jagat raya lan marang Kang Rukyah lan marang tinamba jagat raya kabeh sing duweni ilmu bertitipan sampiran aja nunjuk kae lho kebak ireng kae lho rugian apa sing carane tak contohake tulodo iki lho nguraga sing biasane kaya ngene kae rugian tontonan kaya ngono ku mau kowe arep rukyah diapuran kuwi kudu dirukyah amarga apa kowe kuwi yo klebon marang aku ning kene mangerteni dadi bukti asunyatan aja terus nguraga kaya ngene raga liya-liyane kaya ngene klebon jin setan lah kowe kuwi ratune jin setan sejatine dadi kowe arep nantang kae rugian nang diapuranmu nonton lho Jawa kaca benggolane arep nuding menungso wong kowe ra becik ngopong nganu liyane becik marang jiwa ragamu sadurunge becike marang liyane kuwi ling pepiring jagat regular please marang Merapi iya kini bukti asunyatan ling papilingku ayo rukyah dikira aku ra salat dikira kepanasan bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebut welas sasi ibur menungso iso Fatihah ikhlas falak anas lan sak piturute saka ayat kursi iku kanggo rukyah lha kaya tebir dikira aku ra salat bukti kasunyatan kang Allahu Akbar iki Allah Akbar kang tebir iku wau pur menungso wektu tebir eling ana kang jagat raya nang tebirku manembahe kang pucuk rambut mugi telapak kang sikil kang tebir nggathukake kang tangan ginathuk kang diaran pusur ing ana kang tengah iya ki musrake cipta rasa karsa kang ana telung ati sejati apa nang jagat ora dilalekno ana manembahe marang mring Gusti kuwi kang salat sejatine aku iblis Merapi ya salat ngomong sapa ora salat ayo tantang salat nang ana lahar ning bisa kuat ayo bukti asunyata adikku anggone marang jin setan aku sejatine iblis kang sejati saka Merapi kautusan saka langit pitu kasuan kanggo langit ana becik marang Kanjeng Nabi siji ana pitu Kanjeng Nabi kang urutan 1 2 3 4 5 6 7 kuwi Kanjeng Nabi kang saka urutan marang saka langit nanging sing ala aku lapis 7 kang bukti kasunyatan ora percaya nyatane seprana-sprene sing rukyah tinulung lan sak pitune apa wis tinemu marang aku saka Merapi nanging aku saka dhuwur kang saka lapis langit 7 asunyatan ayo durung ana kang anggone menungso ngalahake aku kajaba ilahi Rabbi kapisan kapindho Ratu Gustiku kaspuan kaping 3 tanpa manungsa pinilih kinasih ora bisa ngalahake aku sesumbarku marang apa diarani kiwa lan tengen sesumbar apa ya aku njalanke aku apa iblis saka kang geni dikira ora sujud karo Gusti Allah, ora sujud kepiye? Lha wong sing nyiptakake Gusti Allah, ya aku salat. Dikira menungso. Aku ora salat tontonan nang Merapi, celekno matamu, anggone kang kaya ngono. Pikir pulun ndiasmu, hatine bukaan raga sukmamu, aleburke merangi modiar bukti asunyata. Dadi iblis Merapi wis wancine diarani sepuh-sepuh tinanggal ora mangerteni pitulungan kang April kang bulan kang Prilono anggone lampah laku bukti asunyatan kang Corona rawuh iya iki mbahne Corona rawuh bukti asunyatan hati kang saka tinyaun 20 kang 20 ya 20 dinaun anggone 2020 bukti asunyatan dadi loro kang anggone cara Islam syahadat
kang nul kunjengono sahadatmu anggone sak subuh luhur asan maghrib iblis ora kalah anggone ngaji marang Ustaz Kiai lan sak pituruté anggone iblis musuh sing nyata iki iblis ling pepiling kanthi bukti asunyatan ora sesumbarku nanging aku ling pepiling namung kang sakilas anggone iblis saka Merapi wis rawuh ana papan kene Jawa Tengah mbuntel ora percaya rawuh ana Merapi ayo salat padha salat sing endi anggone salat padha mancer marang mring Gusti Ilahi Rabbi Gusti Pangeran dikira iblis lanatullah karepmu wong kowe lanatullah nyatane salat karo aku ora kalah diapura anggone salat dikira iblis ra salat sing ngomong sapa wong ora iso nonton iblis sejatine aja ngomong anggone marang iblis lan marang menungso ling pepiling anggone lampah lakumu jagat raya marang kowe kilap marang kowe ala marang kang diarani ala gara-gara jin setan salah gedhe tanpa digudha menungso wis kuwi sejatine menungso lah jin setan iblis sak pituruti gegodha ya gegodha nang menungso digodha kaya ngono contohan sing ngarep kang bulan sing rawuh bulan suci Ramadan. Dadi ing pepiling wis wancine iblis Merapi Jawa Tengah ngelingake kanggone menungso neraka tinutup kang bulan kang Ramadan. Surga bukake jagat raya. Nanging apa? Menungso bukti kasunyatan apa gara-gara poso dibudo karo jin setan iblis menungso ku ya jin setan iblis lan neraka ditutup terus sapa sing dijalake ning nyalahke Ustaz Kiai salahno sing jelaske jin setan amarga tinutup sak bener-bener tinutup nyatane nyalah-nyalahke aku ki poso nanging ora poso sejatine poso ketoke menungso ora poso anggone sengaja tinutup ya nguntal dadi amarga aku kilap gegodha karo jin setan lah sejatimu kuwi ana jin setan nang ana menungso iku wae amarga apa ngomongi hati ngomongi kang neraka tinutup surga dibuka. Lah, kuwi bukti kasunyatan. Ngomong kaya ngono nyatane menungso isih nyalahke jin setan iblis lanatullah. Ya kuwi sing lanatullah menungso kuwi mau ning pengen ngerti sejatine. Aja nyalahake jin setan iblis lanatullah. Lah ngomonge surgane dibukake, dikeki pepadang. Lah menungso peteng, ya gawe peteng kuwi menungso. Dadi ning kaya ngono kuwi aja gawe-gawe neraka tinutup terus nyalahke jin setan iblis lanatullah lho sejatine lanatullah kuwi menungso apa sing poso ngaku-ngaku poso nanging ora poso kang bulan kasucen wajib poso kang ora adoh maneh wiwit kang bulan prilana kang tinanggal kurang kaluwih yaiku marang kapindho katelu marang kapasar dadi lelampah laku iki wis saka Merapi kanthi bukti asunyatan kang ora percaya kang tangan kang kaya ngene kang ora percaya dikira gawe-gawe ayo coba bukti asunyatan anggone kaya menungso dadi kang bukti kasunyatan anggone dikira aku kang gawe ginawi cara menungso ning kang diarani hanya utawa ora ya iki kang iblis kang sejatine kang saka marang kang gaib iku kang bukti kasunyatan iku kang ora gawe ginawi amarga iblis wis wancine ngilingke menungso kang saka ada kondo kang sejati iki iblis saka Merapi genine dadi mrasa menungso kowe aja merasa sombong gemedhe dadi cara pewulangan ngaji aku mbahne ngaji wacana
saka donga pandhawa khatam Quran aku luwih mbahne khatam Quran kanthi bukti asunyatan dadi aku ning pepiling namung marang jagat raya mangkono iki bakal kanggo ling pepiling jagat raya aku arep tinantang aku ibu lantan rawuh Jawa Tengah Nambuntel lantaran raga papan dunung kene anggone ngaji tur jiwa ndandani ati ning arep marang dendam marang aku ora percaya marang aku marang Garut marang aku tak tunggu ana tlatah Gunung Merapi Jawa Tengah aku iblis kang saka Merapi lagi rawuh saka Pitulungan April 2020 bukti kasunyatan ati aku ning pepiling jagat raya mangkono ora percaya sumangga ayo ning dikira iblis ora salat aku ya salat ora kalah karo diawuran menungsa kuwi salat ning ana anggone diweni rejeki karo sing kuwasa anggone lali sing kuwasa nanging ning menungsa kuwi kere tetep yakin eling karo sing kuwasa amarga menungsa kurang ya kuwi menungsa ning marang iblis hadan mandang tetep anggone apa sing jejalan sak sedulur asar lan maghrib dadi ning pepiling jagat raya mangkono sing bisa taturake